Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aduh, berjumpa lagi di channelnya Deni Ismaois. Dupya. Kakarman, ini dulu jamnya itu santai dan gigi, mau halus. Apa nindik isu-isu pemirsa subuh. Subuh. Tangi. Diudian ranggo alarm. Kabeh ngeterno Pak Riko budal mergawe neh. Aduh ya Allah. Turu rasane koyo krungu suarane make wong digugah. Wis jam ambene. Masa aku kemang wis padang. Tak kira wis jam 6. Aduh ya Allah. Iya. Wis budal. Halo sih mbene kok. Apa berangkat numpak sepur pemirsa budal neh. Mergawe ganti ning ngene Semarang ngono. Narti wis ning kono. Beri cek turu. Cek turu apa berangkat kerja karena Pak Riko numpak sepur ning gone apa yang mergawe ning Kendal kono lho pemirsa. Mbek kancane wong papat. Wah, budale ngono budal jam 3. Iya ya. Maksudnya kok pamit? Oh iya, turu wis pamit dek bengi yo. Tak kandhane make. Lho, gawanane. Mak, ambek Peri yo. Sampai subuh budal jam 3 sampai yamene gedhe. Sabukmu gak go banyu. Enak botol resik gak sang banyu. Kopi tok. Ben tuku. Petangnya seruat-seruatan ae. Ben apa lho kok saurunge numpak sepur ki broding leren broding sih dadine mangkate yo saurunge jane jam 3 tapi walah ora iso tangi jam 3 alarm iki ra dikakno berangkate jam 4 subuh terusnya paling lu sepure jam piro jam 5 sepure jam piro ya ya yuk sepuluh jam 5 kurang seperempat berangkat disik guys unekno ya unekno rodok kono Isma sing ngeterno duketeng. Bismillahirrahmanirrahim. Dal. Aduh. Wong wis ning kono. Lewat kono wis ya. Sono lewat kene.
Lah apa gak broding sih? Ya, broding tengok. Lah iya. Oh, nek jam yang mene iki pasare wis nek pasar wis rame wong. Subuh kok. Nek jam 12 mang ya jek sepi. Aduh ya. Tarnane stasiun Cepu. Waduh. Dalanane cek peteng. Ya Allah, nyepet mbok. Mireng apa gawa sing cilik? Iki apa tak salah? Oh. Neng dhuwur mari ning guri enek lemari tas nak tunggu. Enek tas apa? Coklat. Wah, apa aku? Tasku dhewe akeh. Tanggongan. Megawe sing ati-ati. Ya hati-hati wong. Sampeyan awake dhewe yo. Ayo. Anyep. Iki ngamplok, guys. Anyep, guys. Nek peteng kok. Sepore iki jek engko jam 5 seprapat. Jam 5 kurang seprapat. Jam 5 kurang seprapat. Lah iki jam 4 iki ya pas oh. Lah engko ora suwi leren brodinge. Broding delok. KTP 6 wis yo. Stasiun terminal ya ada di Kota Cepu. Dan di stasiunnya wilayahnya akeh kota-kota. Loh, maksudnya kene wilayah kene kan yo ning Cepu ono. Goro ya enek. Kapuan enek. Kapuan enek. Oh iya kapuan enek. Randu ya enek. Benernya enek kabeh tapi wong nek kene iki yo ning Cepu kene. Itu iki kan mau mbek Randu tok. Nek ning ngono kuwi ndek jablas ayo ya, soalnya cilik. Jablas.
duit ya. Ya, ini mobil lho. Hah? Ijono duit. Iya apa? Lah ngono nang parkir aku. Ijono iki. Oke, emang apa? Satu sih. Iki enak. Juga ada Berapa nanti? banyak. Iki wis disangone njuk sangone. Salim aku tak salim aku. Apa nek aku ngenteni sepur ya. Ya apa jam 5 sore. Anak mesti piye kok. Kamu mulai saja. Perik lho, tangi ya cilaka. Bayar. Ngono ntar. Bayar. Wis aku mulai iki. Ya wis. Hati-hati. Terus ning kono, guys. Wis ya wis. Mulai. Engko bari nek tangi sepure jek jam 5. Tapi kan kaya broding, broding sik. Ora gelem sangu banyu sangune anu ya wis. Ape ngenteni sepur jane pengen ngenteni sepur tapi piye neh. Udah. Ya wis. Pulang. Muga Pak Riko mergaine lancar, diparingi sehat seger waras panjang umur. Iki ngalih ning gone Semarang, Kendal. Kendal iki kulone Semarang pemirsa. Berangkat wong pira? Wong 4. Berangkat wong 4. Wis mat pulang kok nek peri tangi ya. Amene ngene iki. Lek kemarin digamake kebacut sampai jam 6 malah. Sampai keroan sampai maksudnya sampai adan lho. Rencana berangkat jam 3. Lah aku ki ngene lho. Udah jam 3 ki sepure jam piro aku ngono. Tak kira ki sepure jam 3. Jadi mangkate kan saurunge. Lah masuk kene Kendal sepur jam 3 aku ki ngono. Ya terus setengah jam 5 kurang seperempat sepure ya bener budale ya ngene iki subuh budal kiraan pas tadi teko. Soale ning kono leren broding piring. Tapi nek broding cepet. Iki mah urung teko sepure tapi kancane wis enek ning kono bisa berangkat ning 4. Bari wis tangi. Mak cepaplangan. Ayam gawe iki lho, Mbak. Berok. Ketokno iki. Nganggo untu. Kae lah. Besok mbontot sego ya, gak usah bengi. Wis. Tuku sego pecel. Gak. Iki wis sego pecel kan wis wagi. Mbak Romo ki akeh dasar baku sego pecel. Aku ora tuku. Ngaramin yo ora piring. Kok pengen ya. Tak kira rong tangi. Tuku sego pecel piye ya? Nek pasar iki ya dodol wis ana. Wis aku ngira ngomong. Ayo. Pasti. Muga sarapan sekolah. Senengane sego pecel nek mari. Tuku. Aku mau jeblesane Mbak Romo mah yuduk dasar ning pinggiratan. Wis iki jam rame pasare wis nek jam ngene nek jam 12 lho, jam 1 cek sepi. Nek jam sakmono mergawe kae jam 12 ini sepi ning dalan. Budal mergawe ning gone Kendal. Kendal iki kulone Semarang mak ya. Cek sak kulone Semarang pemirsa. Ben mergawe. Aku ngene. Apa
buah mbok pikir buah sing penting menyang duwike aku ngono. Ora menyang wonge nek menyang duwike aku ngono. Lah buah ki ora iso ya wis wong terakhir mergawe. Nek bengi dipamiti ayah kok. Iya. Kowe Ora sesuk ayah wae budal lho mergawe ndek bengi. Ora merungokno wong kedulan HP, rambut gagas. Lah mang ape dipamitine engko tangi melok. Awas lho, iki ape jungok kuwi ngonten iki lho. Dijungoki. Wis tangi, kok ndek mang cek turu ya, guys. Iki wis tangi lho. Ya, tangi. Ayo tumbas kok pecel. Iki. Itu yo opo iki? Hajar. Totone iki wis ndek bengi. Budal wong papat. Wis toto-toto ndek bengi. Kira tak tatokno ndubyak digugah mak. Pateni teh pasel e. Ndang. Pateni. Kok aku Lah sapa kowe? Pateni dong. Wis esuk kalau cek muni ae. Tepasi sampai esuk pemirsa. Sampai mbayani ndek bengi. Sampai tepas loro gede ambek tepas dhuwur makan kabeh. Ndek bengi ya iku diatur-aturi jagong kon mendarat, kon ngiring-ngiring nek kon jagong buane acak, guys. Ning gone ku Mas Ibu Mas Haji. Nggone Mas Haji. Ibu Mas Haji. Adike dadi nganten. Cek tapi cek sok tanggal 9. Disik randu enek nek sok tanggal 21 ngene lek. Nah, ayah mulai. Gak ayah kerja kok mulai. Ben golek duit. Ya. Mau cuci muka apa nggak cuci muka sih ah? Gosok gigi, cuci muka. Dang. Aduh. Cok situ tuh aku suka betul. Apa masak air bu masak? Masak enek telur, enek pentol itu goreng. Kau pecel. Ya wis ngono pemirsa ya kontene Mbak Isma iki mau walang dadak. Sepurane nenek klera-klerune Mbak Isma tutur katanya sing salah sing kurang berkenan mohon maaf yang sebesar-besarnya. Ya iki mang ngeterno Pak Riko berangkat kerja lagi alhamdulillah. Ora suwe-suwe pemirsa nang omah pirang dino ya. Kayak tekone apa ya? Pokok nang omah nek 3 dino, 4 nek randuwe 4 dinonan lah kok nek 5 dinonan. Nek enek 5 dino delok kok. Wis berangkat alhamdulillah untuk gawean lagi. Jane sekali enek ki don telung nggon tapi selalu do ning adoh luar Jawa. Tak pengen aluk sing edak-edak lang kok bingung nek mulai nek umpama gak enek lancare ngono. Nek adoh ki nek edek kok langsung iya Serabi ning kono ki nek tuku nyebrang ije ya tak budal pe tuku sarapan sik tuku Serabi. Ayo ben pinter pengen dadi pegawai ora golek penggalan sombeng. Isune Mbak Isma pamit ya. Jika tidak ala ketara dadi wong mbek aja sampai nglarani wong liya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ayo. Kowe melak apa ora? Aku mau sekolah. Loh, Aja ngono. apa itu sego? Aku mau sekolah. Dapat apa mas sekolah kowe? Goblok.
Yo. Lho. Iku goblok. Bukan. Melok ora kowe? Ayo. Wis sedelan melok apa ora? Golek sarapan ayo. Kok nyangguri ketang yo, enak yo. Iya. Adang. Tuku sarapan sego pecel ambek serabi. Bontot, Pak pen ndi? Oh, Pak gawe. Ayo Dek melok apa ora? Wis berangkat ning pasar, guys.